ora kleru saka daerah Ngapak Kulon kono. Mbak Vika ora kleru jenenge. Oh, dudu Mbak Tutik kuwi, dudu. Engko bar iki Mbak Tutik. Oh, ngono ah. Oh, Mbak Tutik iki melu rene. Lho, iki jagong, Nduk. Wah, ngono ah. Wis kena apik karo jane Budewan. Oh, mula Mbak Tutik kae sing nganggo biru kae bisa guyub lan rukun. Oh, ngono ah. Rene ora golek bayaran. Oh iya, ora golek ya ora. Mung ngraketake paseduluran. Oh iya, iya iya. Kowe ya kenal karo Sinden Tutik kuwi. Lho piye to? Kecah kuwi wis anu jek sekolah nganti saiki anake pirang-pirang. Oh, ngono ah. Iya. Iya ya. Ning yo ora anu apa jenenge cacate saiki wis ora melu awake dhewe, Nduk. Oh, ngono iya. Ning jaman nom-noman dhisik Tutik iki wah, rajane Sinden Dwijalaras sih. Ya Tutik kuwi Nduk dhisik. Oh, ngono sandung cebluk tiba gabrus dalange Ki Anem Dwijakangka Dwijalaras sing jek nganggo udeng-udeng kae. Apa ya iya? Biyen yogane Dwijalaras iki ora nganggo blangkon ora, nganggo anu kae lho, nganggo apa? Kok helm piye to? Kudu helm to. Nganggo ikat kae lho, ikat sing bahan blangkon kae. Jek nom-nom dhisik jek patut. Oh, ngono. Ya Tutik iki wis eneng. Oh, ngono ah. Jek nom-nom nganggo ikat ngene. Lah delalah pas tanggapan ning daerah Karanganyar Ngawi. Oh, kelingan ora cacah. Ikete keri nang omah. Sak rombongan. Ayo bingung ora nggo blangkon sitok-sitok. Lah saking bingunge taplake sing di omah dijupuk kabeh. Lho, kuwi tenan. Mongko taplake rupane ijo. Ya. Ya. Oh, ngono. Kambine iki rupane abang wis kabeh abang. Taplake ijo nggih udeng-udengan. Ndase kaya Nagasari to. Oh, ngono. Ya. Iki jaman semono kae, heeh. Jaman Tutik sik melu awake dhewe, heeh, saiki wis mulya kok, Nduk, Tutik. Wis melu dalang hibyat. Sapa? Ki Cahya Kuntadi. Sapa kuwi? Mbah aku ya ora kenal iki dalang iki. Oh, ngono ah, ya. Ayo Mbak Vika, tindak mriki Mbak Vika. Oh, ngono ah, ya. Yo disupoti gamelan Bali, so. Supoti gamelan Bali. Nah. Ya, coba kaya mari-mari ke sini Mbak Vika. Isih kerabate sing agungan dalem. Oh, ngono ya. Coba kaya apa? Yuk, para kanca Dwijalaras Indonesia. Yuk. Kembali bagi saya berdiri. Goyang kanan, goyang kiri. Sampai lagi. Mari kembali bagi saya berdiri. Sampai pagi. Yoga-yoga ki matane lek nek wong ayu serajer-serajer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Les, Mbak Vika nggih. Mikir dipun dudul niku dipijet mengko saged muni. Nek lek mijet ampun ngantos klentung, lek dipijet kleru, aduh ngoten niku. Nggih, assalamualaikum Mbak Yu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billah ma ba'du. Nggih, leres nggih. Nggih. Naminipun Mbak Vika. Nggih, leres. Vika sinten? Rafika Dian Pangastuti. Wah, Rafika Dian Nugroho. Nggih. Nuwun sewu Mbak Vika. Asli pundi?